monggo. Ya, tetep aku sik gak nang iki. Ya aku gak tau cuma bojomu nek ndi sih. Lah bojoku takon kerja, Mas. Gak oleh prei. Iya. Bongkok ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Jadi iki aku karo Dika meh marani wong menot-menot jadi. Ya. Wong menot-menot. Soalnya hingga nek acara bos, acarane wong menot-menot tok, kanca-kancane Mbak Sita. Heeh. Nah, wae iki kudu roh nek kono kuwi opae kegiatane wong-wong e to. Heeh. Karo Dika meh marani. Tapi kasane jadi. Kare. Omae aku iki jadi iki nek gak ngene bawo ngene sendang. Kuwi nek karena aku nek sendang. Sendang ya? Mergo dheke golek sing suasanane sejuk. Oke, berarti awake gak sendang. Tapi ucal iki lah. Tapi soncol iki piye to? Wong ngono suwi digawe sing tapi ucul ndang ayo to kowe sing ndang set ngono. Kowe ntar iki. Ya aku Menak iki jere sapa to motor rame. Kalau gula to ke. Kita ngomong. Ya wong iki. Oh, alah. Gula to sikil lho. Sikilmu aja mantap cok. Dan dodol to. Lho. Wala iso nggo motor, kontir motor. Takmu iki. Kireme angan-angan lho, Bos. Ini saya naik. Ah, maju. Rempet di pinggir TV. Tadi Ada iki apa ta juga sing kayak kidul kayak. oh iya Yang karo langsung pateni sone tak patenane. pani weh Pani. Kasih 8 Sote to. Tidak,
Banter musiknya. Lah ning ndi to wong-wong? Gak ro. Pateni sik to kayak musiknya. Ngalah tak yang zoom es aku. Musiknya banter, Bos. Ya betul. Pindan. Black. Gimana kabarmu? Lah ning ndi ngomong Dik? Jangan lah yang sudah selesai. Ya bojo kok aneh. Oh, ala wis bar to. Berat bae kliwat. Dik. Weh, video omongi wong kliwat yo. Apa kita mau utek kurang, Bang? Boleh kok. Bang kliwat yo ndang yo apa-apa Dik. Yo apa weh? Es to. Enggak es A1 ki. Aja to ya kepirek to. 10 menit kurang saidik ki. Kurang papat. Aja tak karoke aku. Iki apa to Dik? SS. Apa? Poh aku kalau enggak no. Pohku kalau enggak. Dikira poh to nyelok. Digapok asane lho. Pitulasan jadi Omonganmu Jan. Jadi kita pilih. arep enak sar bareng. Oh. Pitulasan. Oh. Mas Jon. Ini kan barang ya. Kok tak silayan gano anak tolong piten. Melu kan apa lo? Yo iya toh. Aku wong loro apa enggak ikut? Lah jane apa toh? Sesuk ini. Besok bengi. Iya. Besok bengi Dik. Besok bengi awake berarti Ya nak apa rasa latihan toh? Dikang strawberry. Ora. Itu apa toh? Jreng susu aku. Kok strawberry gitu. Aku di. Asane wae. Ini apa? Bar. Bar kulit itu. Iki apa lho? Liki kok jere tek terno toh? Cemplung le. Karena nang ndi dah? Wah, bener tadi kawan Dik kleru ta metune. Iya toh. Duh. Awake kan gak ngerti jere ngene buah apa ning ngene senda, tapi kan kita lu ngecek. Ya. Ingat kita lu ngecek. Kita lu ngecek. Aku STS. Enak wi. Oh sih. Ambilku juga mau liwat sini. Ganti bas. Dan ganti. Apa sih ini? Basnya yang di basnya. Biasanya mau kokan. Oke, guys. Apa? Jadi tinggal. Aja ngono to. Misalnya Apa? Udah. Lubrah toh. Jere wi lah. Rujan, mengke menawa rujane. Pangga. Boleh bro. Lah anggrane wong itu bumbu wis ala dhewe ning kene. Wong edok ketok. Sopo nerapke rene. Lho kita arani rondo tok. Ya bro. Ngono bos. Guys, kau suwi men toh. Sabar ya. Sabar. Sabar wis. Sabar turu wong e. Kapan lagi bakal anu kok. Oh, gedang ya. Ganti wong. Sabar lagi ganti. Ya asu. So ini biar parani tenan iki kok. Wis satset. Catut bos. Ini apa poin? Olah kriu. Olah. Itu yang pro. Ya, ujune kono kayak angkruk. Kasih bu. Akan rakyat kan dari angkur sak ambane kalau kan. Mau juga kasih bu, betul lagaran nyontok lo. Jadi nek bengi kan menak toh. Ngiling lo. Ngiling barang kan gak numplak. Tapi yo sing ngene iki. Benek pring ya Allah.
gak jalan. Oke, barang gede. Maksudnya iki ngumpama guyon-guyon ya berarti kan sedeng. Biyen glalajar kok. Ya gak menak to ning isor. Gremete ula to. Nah, iki begini. Ayo kita. Wis ini dipasang. Semangga. Ya, tetep aku sik gak nang iki. Ya aku kata sama bojomu nek ndi sih? Lah bojoku takon kerja, Mas. Gak oleh prei. Iya. Bungkuk to. Bungkuk. Tenan. Wi bengi dik susane awan kan anu. Awan kan budal. Kuwi kok tuyul bengi susane awan kan budal. Wis terus. Kalau braya blak. Noplek lo paham guyui tapi tutupi. Lan aja rapi wong kene. Lho, werap. Apa? Lha yo wis sekat nang. Wis rabi wong di sini wong kota tapi kan karo mergaine wong kene dadi gak dikongkon. Sak anune awake dhewe. Iya. Lho, bojone yo kan kerja. Mulai wong e. Lho, mulai ya. Kan mulai ya. Balik nang arepe. Ya wis tak apa, tak buka ndek mukae. Lah cukup nih. Wengi. Ora enak. Iya. Masa ora demek? Mbak jadi. Sumpah? Sumpah tenan we? Hah? Mbak oh. Yo, belum Jon, demek Jon. Ya. Apa wis ana? Udah tadi wis tadi. Rolas ki wis, penting absen ngono. Ngapa terus bisa? Mana peneng Cynthia? Apa nih? Akhirnya? Oke, terima kasih. Ya akhirnya Heeh. tidak ada. Gak iso nek kono ngomong. Gak iso aja. Saya akhiri kok. Saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan yo no.